Anjir usah kalau menarik Raden Yomo Widuro dengan gak utus mantap kelawan ramane lo Begawan Wiyoso langsung datang negari ngati lo ugi kalau kena Begawan Wiyoso sumusur waktu wengking datang negari ngati lo saat perlu kalau nani undang kalau nani kunti nali broto yang anggar bini sepuh entos ingkang minur sito waktu badane ratan Iyak Sendro Sang Prabu Tremboko saking negari Pringgodani lumawat wonten madyane Raden Arsa tumuju dhateng Ngastina negari iki. Dari Pringgondani gendong bayi kekalih setunggal asma Arimba dari kampung kekalih ini Dewi Arimbi Sang Prabu Tremboko nilakan kang garwo kelalam kang putra kekalih saking negari Pringgondani asa tumuju dateng negari Ngastina sowan dumateng guru niro ingkang den angkasa dening guru kawula Pandhu Dewanata. Nyuwun mulang purun kuwi jangan ngemu kawontenane ngemu kanuragan. Ing pangajab Sang Prabu Tremboko angsal ngelmu kanuragan saking Pandhu Dewanata disang wiku. Anggen angkep wonten madya kota. Mila beli sing crita cepete wong Akondo Sang Prabu Tremboko sakalipun manjing dhateng madyane negari Ngastina.
sapa kang manggi ana repat kepanasan. Dewa Surawaya padha keplayu. Banjur ana sanatiya kang manggi ana repat kepanasan sabejajar kan aku. Patih Ludra Ari Seta. Aku Gandamana aku. Patih Saka Negara Ngastina. Minangkani pamundhute panyunane Dewa Surawaya kagene nyambung watang putune yaiku Dewa Surawaya. Menawa ana satriya maguguk mangkuta waton bondan tanpa sati bedung kan warawang diutus gelem bakelan kudu minggat saka kayangan Surawaya. Kena dialah Gandamana wani sabejajar. Alpati Ludra Ari Seta kelakon tinju kel batang ngusuk ayo rono Gandamana kidap terbelo siramu. Ludra Ari Seta
wonten Jim Dadu Wacono, wonten Jim Kubang Ali-ali, wonten Jim Granti, wonten Jim Tripol, Otap Sisip Sembil Kawontenaning Jim Dadu Wacono ingkang wedhak lebeti kraga raganing patih Ludro Ali Seto ngedalaken aji pedhut wisa kumandhang. Aji pedhut wisa kumandhang katon taman iku melungsat ngrodo raganing patih Ludro Ali Seto tumedhung karo sisip sembir kawontenane Bandamana bot anyurupi ngungkuli roho ragan Ludro Ali Seto kang perbawane aji kawontenane wisa kumayang di pedut wisa kumayang Gandamana ledruk ing perwiwi jasa tira wonten kersa kersane patih Ludro Ali Seto. Thank you.
sinige gentos ingkang cinarita anyresaken wonten kraton negari Ngastina. Tumeniku kawontenan wonten negari Ngastina ni Dewi Kunti Nalibrata prasasat sampun nglairaken ponang jabang bayi wujud kakung wonten negari Ngastina. Dene ponang jabang bayi kula dipun paringi nami kawontenaning ingkang sampun wonten negari Ngastina dipun paringi asma Kuntadewa. Lha niki kawontenane wau sampun kacirasaken Pandhu Dewanata purun anyilereni yuda purun bantu dhateng kayangan Surabaya anamung rantos kang garwa nglairaken ponang jabang bayi. Mila sinareng sampun lair ponang jabang bayi bayi wujud pekik candrane pirangi pinaringan nami Raden Kuntadewa. Sigra Pandhu nyalirani yuda minggah dhateng kayangan Surabaya campuh panjenengane Sang Prabu Jim Yudhistira. Namun dikatakan gulundung mustakane aku Pandhu Dewanata ya Pandhu Dewayana. Wah kelakon mandi saujaku Pandhu Dewanata siramu. Thank you.
Maka pikaping kula perjaya sampun palah telajeng disang malih. Mung siji seranane. Tapi apa sing disuwun jago iki titahun yugane kita Pandhu Dewanata kudu nyagui. Inggih napa kang disuwun? Jago ingkang badhe pukulun aturaken dumateng kang titah Pandhu Dewanata kula sumedha minangkan Dharma Jaga mudhun pangestu akan dawuhku.
Come on.